ana caraka Bata Sawala padha jayanya maga Bathanga tegese ana caraka ana utusan sing utus Gusti Kang Kawasa sing diutus kabeh umat manungsa kon nindakake kewajiban urip manut kelawan kodrate nalika urip Bata Sawala dat kang ora suwala urip kang ora iso semaya yen pinate urip ya tetep urip ora bisa mingkuh ora iso badal dawuhe kang maha urip padha jayanya padha digdayani urip kuwi sing nandhangan nafsu papat kang rupane ireng abang kuning putih berdine luamah amarah supiah mutmainah becike menungsa kudu bisa milah lan milih karepe nafsu aja diumbar kepara dikendhaleni merga nafsu ora iso mati yen ora bahan karo